pikantuk berkaso pangestu panjenengan sowan kula kalis ing sakara-kara. Nanging pangabekti kula mugia katul tak tampa Maratuja pangestu tambah. Sanget anggenipun sekecake nanggen dikon. Ibune Widyawati. Ciparing dawa Kang Mas. Iki lho. Putri-putrimu padha marak sowan ana ing kraton Gedang kula. Reh dene iki sing wetah ing sira, sira ndak menangake ndang marang putrimu. Sedaya kala wau kula borongaken dumateng panjenengan kemawon Kang Mas. Awit panjenengan menika tiyang sepuhipun kakung. Luwih prayogi sanget lho Kang Mas. Yen to kaya ngono pun kakang kuwi ora kabutan. Jalaran apa? Kang sira iki ibune. Adat lupiyane wong yen to mbangun wis mo. Yen wis diparingi putra putri iku sing guluntah. Rak ya ibune to. Nek kang sira kaya ngono ya ora apa-apa. Ger. Widyaning sih Sabda dalam tinimbalan Kanjeng Rama. becik sowanmu ning ngareping lan Rama. Sih Kanjeng Rama, saderengipun kula matur sungkem kula punjuk dumateng panjenengan. Tak tampa gawe suka gembira atine wong tuwa. Widyaning Rum, Paring dawuh Kanjeng Rama. lho, iya to. Putrimu Widyaning Rum. Yen to aku nyawang putrimu, aku njur kelingan nalika kang sira isih enom. Iya, jebles kaya si panjenenganmu lho, Bu. Menapa saestu lho Kang Mas? Putra panjenengan niku 3 cacahipun. Iya. Lah ing ceples kok namung setunggal to. Lah yo Tapi kok kula aturi nyambang. Pasuryanipun nggih kados panjenengan kok katon gemuk-gemuk. Lah yen kula jeblis kaliyan sinten Rama? Kowe iki ya jebles kaya awakmu dhewe. Lah kok mboten enten ingkang kula tulan sowan Kanjeng. Sopo iki? Mangga. Lho iki apa iki? Lamaran tesih kata. Lamaran yo kok kono. Oh, lamaran. Iki wong desa yo ngene iki lho. Sek nek dheweke sowan ning kraton mesti nggawa kowe. Ngono to, Pak? Kang Mas. Isi akeh tunggale Aku totrok. Wah, jipu-jipu. Banget ya nek gawa Kok menawa iki pas wancine usum gedang. Oh nggih. Mulane Kok menawi panen gedang. Gedange ter gedhi-gedhi. apa wis ning mburi sokeh? Tesih. Oh iya iya ngono gedang. Gawe piye Mengko nek wis rampung gedange dikolak ya. Oh nggih, Kang Mas. Angel ora tau mikul ra iso. Lho sing siji sing loro kok ora ngremati. Pesen ambil ditati. Lah nek isih ana tunggale. Apa nang guri mau isih oke? Tesih. Nek sing isih oke aku mesake karo kowe. Nggih. Dimen engko diriwangi kanca-kanca prajurit. Nggih. Dimen engko Jenengan rencangi to? Oh, kenging. Jenenge gale kanyoman nek rencane. ora ngewangi. Ngene ta, kaya bingung. Saiki gedang tak sepuluh. Nggih. Ning mburi isih akeh to? Tesih. Jibukan gawanen ning kene. Gedang to? Gedang ya. Tunggale lek tunggale. Wis tunggale jakeh. Oh, gawane mlebu kabeh aja nganti keri njuk. Gedang to? Gedang. Oh, gedang. Sing kados niku to? Nggih to? Ya jibu. Kabeh. Lho, kowe kaya wong Gedang to? Kowe kok bolak-balik kaya wong bingung. Lah pripun wong gedange masih tok-tok niku? Dadi mbok go muter-muter iku mah gedang iku mau. Kowe banget lah nggih banget saji kula diwangi saji niku to, Pak. Jarene mau sak trep. Nggih. Iki ki wonten tunggale kan. Iso ana tunggale. Iki apa iki? Oleh-oleh saking dusun niku hasil tani keng dusun. Iya. Niki UMKM saking dusun. UMKM. Nggih. Konveksi. Oh, UMKM konveksi.
Kanggo ibune. Nggih. Niki monggo. Kang sampean. Kanggo kowe arep, Bu. Jarene kaget penjenengan. Kanggo sapa? Sampean. Kanggo aku. Nggih, konfeksi saking dukun. Monggo Padane yen to desa peparing karo ratu iki mesti apik. Ya. Bisa to Kang Mas. Coba. Konveksi niku. Apa? Konfeksi. Konveksi. Angel timen. Konveksi. Apa itu namanya? Jajan. Niku celana dalam celana. Oh, kata jero ngono go. Nggih. Ya, nggih. Pokoke kathok. Menawane apik iki. Tak jajale ya. Saya Apa ya iki? Celana kanggo aku. Saya pokoke Apik iki. Lah. Ribut. Kato gajah. Biasane kan bupati niku kathok wonge gedhe dhuwur, tak damelke niku gedhe dhuwur. Ukurane kena gedhe. Ning aja nganggo kathok gajah. Mosok ratu mbok nganggo kathok gajah. Kono. Nggih. Sembrono. Apa isane iki gale? Lah sing sauji apa iki? Apa iki? Kula beto sayu. Gawane to. Jangan. Tok gori meneh dipindhah kuwi. Gori to. Apa jene kelangan aku ki gori? Bu, nek jangan gori kok dimasak gudeg ya. Oh nggih. Ben enak rasane. Gudeg ya Pinter ki kelangan aku, seneng aku. Tak bukake dhisik ya, cemen parem kowe gawake ratu. Tak bukake dhisik. Engko sore-sore disambelno ae, Bu. Nek diwehe daging udah utuh. Nggih. Dicocok. Kowe iki sembrono. Lho wedi ngene kok mati tembokno kene. Opo iki, Mbak? Berarti kliru Lah mah. nggawa kliru. Wong gas macan ngombonggo. Pare gara-gara tak basa nganggo sarunge diman yo. Bener kok. Udah ana ing pendopo kok nggawa ndas macan. Mbok anggap apa aku kuwi? Jangan asem-asem enak niku. Lah aku kira doyan. Ratu kira pangane ndas macan. Ratu ki panganane daging sing Pangane ndas trep, ndas kol. Mbok, Isi kula. sapa jenengmu, Mbok? Kula menika santri. Aku matur nuwun ya kemunggane pendopo kowe paring oleh-oleh. Nggih. Lah karepmu munggane pendopo iki ngopo? Nyuwun pangapunten nggih Kang. Heeh. Ngantos kula minggah wonten ing pendapi medang kamulyan menika kula dipun tangisi anakku. Kok kowe ditangisi anakmu lanang utawa wadon? Anak kula menika mijil kakung. Lanang? Makan piyen, Mbak? Anggi Sampeyan minggah wonten ing pendopo jarene dipun tangisi anake sampeyan. Nek ngono sampeyan iki anake sampeyan patutan kalian garwa kula. Nggih to Kang Mas. Wih. Nek ngono sampeyan iki selenco kalih kula. Lho. Jarene panjenengan niku tindak turni bedah pikat golek kewan kangge isin kebon raja. Jebule sampeyan duweni simpenan bocah saking dusun. Bu, sabar, Nggih Bu. napa mboten? Iki wis mesurut ya, Bu. Iki mesurut ya, ora rampung-rampung perkara. Kowe ngono gedhe cilik sampeyan iki sarjana to? Lah, nggih ta kula niku Sarjana. Aku Pases total pun duwane telu ayu-ayu kok golek bekakas kaya ngene to, Kang. Bu, Sujono. Aku mati aku mati. Kendhat. He. Sampeyan nek kendhat kae lho ana sumur bur. Iki Kang Mas. Sabar kira Pun ngaten lho. Nek kirane mboten pegat kula PE. Kowe seneng to ora ndane ratu? Eh, Seneng to ora ndane ratu? apa ndek akeh numpang gak gelem. Sembrono. Kowe iki aja buka wadine liyan Ya, Bu, kowe. sabar, Aku sabar. golek duwe iki nggo iki lho, nggo asok mekar kandhane. Bu, sabar ya, Bu. Coba tak gawe. Nek wis Sujono kena. Jenengmu Sujono ki tandake rasa seneng to tresno. Ning aja kowe Sujono paton ngomong kudu ana buktine, ya. Mbok, kados anakmu lanang kok nangis perkara apa? menika kepengin duweni bojo. Arep kawin. Anggi Apa munggahmu ning pendopo iki ki njaluk prabiya sabiyantu marang panjenenganku? boten sanes Kanjeng. Sing dikarepe Ingkang dipun kersake anak kula menika putra panjenengan. arep ngamar marang putriku. Anggi. Lho ya, Mbok, ora kok kowe seneng karo aku.
Lah anakmu nek mbok arep mbok olehke anakku lah ndi anakmu? Ang desa mesti anakmu bagus. Mergo wani nglamar putrane ratu. Lho, coba kego. Ndi anakmu. Coba undang. Jangan. Sampeyan aku dor. Jatan bayi. Wonten gendruwo kali. Iki kok Kowe ku sing nyebut jabang bayi ku kene. Jabang bayi. Lho ora jabang bayi sing kok kok kene. saya lupa Mas. Lupa batuk mantep. Kene. Tunggu. Jabang baik kok anak Apa iki putramu, Mbok? Menika putra kula. Sembrono. Pendopo pendidikan karo bocah kaya ngono rupane amit-amit jabang bayi. Abang iya. Kok mela jabang bayi ku lho. Wes diem. Nggih, kados pundi Iki to anakmu to. Nggih, menika larang. Apa no omah kowe iki ra iso dandani ora iso ngilo karo anakmu to. Lho rupane kaya bekecot moncrot ngene kok. Seneng karo putri-putrine ratu sing ayu kaya ngene. Upama to kelakon ki dadi putra mantuku. Wah. Gawe negara ing Medang ki mengko mundak Sampeyan iki pangarani lho to, Mbok. Panjenengan menika salah satunggaling pengayomi. Kedah adil marang kawula, kedah ngayomi marang kawulipun. Oh kaya ngono. Ya. Ora ketang kaya kepiye iki jeneng iki kawulaku aja dimen aku diarani Mbang Cindi Mbang Cilatan beda-bedake. Jalaran kabeh mengko sing lakoni marang putriku. Mula sawenda sawetara. Sapa jenenge anakmu iki? Sapa kowe, Gus? Kula. Hokondil. Hokondil. Apa, Mbak? Kang Bandel. Sing Banten le. Hokondil. Joko Kendil. Bokong kendil Rama. Bokong kendil. Dan sinten? Joko Joko. Ken. Oh, Joko kendil. Ya. Kok kira Nggih. Kowe wis weruh dhewe. Kae lho Joko kendil. Munggane pendopo kene mung kepin nglamar karo kowe. Redene mengko sing lakoni kowe ndak keparengake paring pawangsulan marang kawula. Ben keparengaken kula paring pawangsulan sira. Heeh, wangsuli nduk, Cek Ayu. Putriku mlakune telek-tok teletok. Lah iya kok. Maksudnya iki telenok-telenok ngono lho, Nduk. Badhokan kok pane ya. Kok ono Ya, cahaya kaya ngono. Toto. Wah, ngono. Wah. Minyakan barang. Minyakan. Joko kendil. Ala-ala gayane isin. Isin. Apa lek? Ganteng mau. Sapa sing ngomong? Mbok. Joko kendil. Sliramu rene iki arep nglamar karo aku. Tuh. Apa sliramu ki ora ngojo? Kowe iki bocah saka desa. Pakananmu wae jangan godhong telo. Turumu ning kloso gak arep nglamar karo aku. Rungokno ya Joko. Kurang seloso karo bongkok. Jangan gori dikelolot deh. Tegese. Cideh. Nah ya. Andel ditambah andel. Oleh bali. Jangan bali di sini. Ije yo, Mbok. Kurang arep. Putriku ora gelem napa karo kowe. Bali ben jabal. Dijak bali. Teng jabal. Karepmu piye? Bali bae. Iya. Bidaning Rom. Nggih Kanjeng Rama. Paringana pawangsulan nggih. Putriku blenga-blenga kaya sapi drama ngene kok. Dilamar karo bekecot monstrot nyedak, Nduk. Nyedak rene Joko kendil. Jak terang iki lho. Sampeyan iki rungokno pawangsulanku ya Joko kendil. Aku iki rupaku ayu. Bapakku ya semu. Aku ya sampeyan iki apa? Kowe ku ngapa lho teh kaget-kageti wong. Sampeyan iki apa ya ora ngoto, ora ngilo. Sampeyan iki wong desa. Turune wae ning kloso, panganane sego telo. Arep kepek bojoku sing ayu ning ngene. Putri aku kan seneng mboten. Ora gelem.
Iya. Ger, Widiwati. Ya ben mareng Karo pawang sunan nggih. Mbak-yumu do ora gelem napa bocah elek kaya ngono. Napa kowe ya ora gelem nduk kowe sing luwih ayu kok. Heeh, kowe kudu iso mikir wis Wis nduk. Ngaten Ji Ibu. Sampun kula penggalih Romo. Heeh. Menawi penglamaripun Kakang Joko Kendhil kula tampi. Iya nggih. Mbok tampa. Tampa nggih. Iya nggih. Lek nang iki diamuk apa niki tak angkat. Cah semono gedene. Lah kok saiki kok ngono ta? Wes saiki kok ngono candak-candak ra Apa nek saiki nene bakaran sing sulim sing gedhe tak angkat. Kurang ajar karo aku. Apa iki mau sesudut iki aku kok piye? Nggih kula Kok mboten putrimu kok ngono kowe jajal tak takonane pisan meneh. dipun maksuli malih nggih Kang Mas. Nggih, dawuh Romo. Apa Rama iki mangkra cetha to anggone paring pawon? Dereng kono Ji. Jajal Coba coba. dibaleni. Kaya piye, Ger? Romo, Ibu. Penglamaripun Kakang Joko Kendhil kula tampi. Mbok tampa, Ger. Kakang Patih, lha kowe kok lara uru pasangan dhewe? Lho, iki ana pasangan. Kula tak golek pasangan, ora golek pasangan dhewe. Pak, ate ngampun to sito. Hei, Bung, kan Bung, kok ngono? Ya, ngene. Kene. Ya. Ger, Widiwati. Nggih. Sarene putra panjenengan menika sampun nampi kalian si Joko Kendhil. Iya. Mila saking menika panjenengan kedah sarujuk nggih Kang Ya, Mas. Widiwati. Dawuh Romo. Redene kabeh iki sing nglakoni Kang Sina. Joko Kendhil wujud ala nyatane kowe seneng. Ning saka pamelinge utuwa ya, Ger. Yen kelakon Joko Kendhil dadi bojomu, mengko yen ana jejaka luwih bagus, aja pisan-pisan kowe duweni rasa tresno. Ndandar pingiwake garwamu. Mboten ngantos kok Romo. Yen to kono jakno ning taman kono. Oh, mekaten Kakang Joko Kendhil. Kakang Joko Kendhil. Pripun raos semana panjenengan Kakang? Nyang aku. Seneng. Boten cekap panjenengan ingkang seneng kula ugi seneng. Boten ketang panjenengan iki pasuryane punapun, nek kula sampun tresno. Kula sampun klenggana nedalan trima kok Kakang. Ora aku sih. Boten. Kakang Joko Kendhil. Menawi panjenengan tresno mbok injih kula dipun peteki to Kang Mas. Teki. Nggih. Sayah kula lho. Iki nau. Lah kok isin pripun? Lah saiki wis dadi bojone sampean. Saiki duweke sapa, besok duweke sapa? Ngene. Heeh. Monggo yen aku keturun ora usah digugah ya Kakang Joko Kendhil. Iki ngene ya.
Aku sandom tresna lan garwaku Kakang Joko Kendhil. Sapa kowe? Tenane aku ya katresnanmu ya bojomu Joko Kendhil. Aku ora percaya kelawan aturmu. Mergo Kakang Joko Kendhil kae pasuryane Allah tanpa rupa. Lah kowe kuwi bagus. Kowe kepengin buktine yen aku iki Joko Kendhil? Coba yen bisa. Madhep rono. Lah, yo iki ya bojoku. Lah mau kok ana pawongan sing bagus ngaku-ngaku yen bojoku? Sapa temene kamu? Mau ya Joko Kendhil. Bojoku, Kakang Joko Kendhil sing bagus. Yen ngono milih bagus wae. Kowe gak mulih ngalih kowe. Lho lajane mau sing bagus Kakang Joko Kendhil. Aku belum ngene-ngene kok. Ngene-ngene karo sing bagus wae aku mau nek karo sampean. Wis minggir. Lho, Lolo elek. lho lah kok Lolo. Lah jur piye sing bojoku sing endi? Ngene wae. Katimbang kowe bingung dijajali kepenak sing ala apa kepenak sing bagus. Lho, ya cetok kepenak sing bagus. Lho wong lagi nyawang wae wis kempruntus lho aku. Wes, ora bal-bal kok. Ayo sing ngongkon sapa wong ngono? Diajeng Widyawati. Kang Mas Joko Kendhil. Aduh, lah ngene kok ya ra kawit mau lho aku duwe bojo bagus sing kaya sampean. Diajeng Widyawati. Kang Joko Kendhil. Kanggo njuguhke kahanan iki ning kene aku bakal nganggo jeneng Cahya Purnama. Cahya Purnama. Lho, Kadangmu selingkuh. si Romo. Widyawati. Dawuh Romo. Coba kene kapura ngasok. Monggo Kang Mas. Kowe iki wis kang duweni bojo. Nggih, kula ngertos. Malah kepara bojomu ki Allah kang jeneng Joko Kendhil. Nggih. Nalika semono Rama paring dawuh kalamun ana bagus aja dadak. Banjur seneng. Sopo Kanoman? Kaneman kang bagus menika inji garwa kula Kakang Joko Kendhil Rama. Aku ora percaya. Lah kok boten pitados? Gus, Inggih kula Kanjeng Rama. sopo satemene kowe? Kula meniku Cahya Purnama nggih Joko Kendhil. Lah, nggih to Rama. Nek kowe Cahya Purnama aku percaya rupamu bagus. Nek kowe ngaku Joko Kendhil aku ora percaya. Jalaran Joko Kendhil ki rupane ala. Kowe joge bingung wong medang. Nggih ngaten. Kula kepengin ndongeng, nanging saderengipun kula ndongeng menika kula kepengin mbok sadiem dipun timbali mawon. Kanggo bukti lan seksi wong tuamu timbal. Timbal ana kene. Anakmu Joko Kendhil nalika semono Allah ta rupane. Lajeng anak kula menika. Lah kuwi. Menika lho. Sisihmu ki ana bocah bagus jare iki anakmu Joko Kendhil. Kula mbok. Apa bener iki Joko Kendhil? Anak kula Joko Kendhil menika rupane Allah. Kowe krungu? Nggih. Yen to Joko Kendhil ki rupane Allah. Lho, wong singgokmu ae jan ora percaya. Nggih, ngaten. Ing ngarep mau aku pun kandha yen to ana mbok sadiem kula badhe ndongeng. Dongengane ngaten. Kaya ngapa dongengamu tak rungokke? Ing
negara kang gedhe kae ana salah sawijining nalendra anggadhahi garwa prameswari dalah garma selir. Garwa selir menika peri kalian garwa prameswari hingga gunakaken cara kang wujud tenung. Tenung menika mboten tumama, mboten kuwawa ing raganipun garwa prameswari, malah kena kandunganipun garwa prameswari hingga nglairaken si Ponang Jabang kang ala wujude. Ponang Jabang kan awong menika mboten sanes nggih kula Joko Kendhil nggih Joko Purnama. Iki lelakone Sindho. Lho, kok lakonmu? Ana sesambungane apa karo cah? Nyuwun pangapunten ginalika sumanten putra kula nggadahi titipan. Coba. Wonten tok ing cithok ing. Ya. Lho, iki menika anakku kula Kanjeng. Menawi ngaten kanyatan menika bojo kula nggih. Mbok Sandiem nek iki putramu. Lho, wong tuane kakung sapa? Nyuwun pangapunten. Estunipun kula menika aten. Garwa prameswari wonten ing pojokan. Inggih menika ramanipun Kang Mas Sindu Negara. Iki putrane Yayi Sindu Negara. Inggih menika. Yen ngono sekeluarga. Ya ngene Widowati. Nggih Rama. Redene wis padha duwe rasa tresna Joko Kendhil nalika wujud ala, saiki rupa bagus. Widyane silen genemu. Si kula Rama. Aja dak sia marang kakung. Nyatane Joko Kendhil dadi bojone adimu Widyawati ya rupane bagus. Kowe goleka Joko Gentong apa Joko Dandang kelok. Ben bisa bagus kaya kandangmu. Kados ngaten ta Rama. Ora, milih jeneng. Yen ngono kok golek Joko Gentong mawon Kanjeng Rama. Mbok menawa sampeyan bagus. Ya wis warnane lelakon iki ayo padha disinaoni sing ala kapendheman gumining pangapunten ngumpulake marang karayan. Sugeng kondur gembul bujono, sugeng panggih mangke jati.